Epa ayu dewe Epa manis dewe ungker Epa watenge luwe ungker Epa merengut wae demi ungker oke do re mi nyaldo karo remi do re mi nyaldo karo remi senengane apa do re mi nyaldo karo remi do re Semar Mulya spesial kangge Mas Mariono juragane mie ayam Bogor sing pundi Mas asik nih kipasku bareng ya ae. Ngalah. Tak kasih Baris ngalau karo. Ini buat kamu aja lansia. daripada buat dia. Aku nih karo Pak Gerayu sayang kok. Wiwekku ya Mbah. Gonku. Mas, MC ki nek pun sepuh, rada diem-diem ngono lho Mas. Ben ora tegangan tinggi wae wis ora iso uyep barang kok ya. Uyep ya. Urip. Uyep iku tegangan kuwi. Suwe dek. Lho suwe ya suwe ra uyep ngono kuwi Mas. Angel. Men. Masukin sayangku. Sepiro Mas? Do re mi. Sado karo Remi. Oh, do Remi. Ngeslot karo domino. Apa kuwi? Kapok kowe. Aja dititeng. Lah dikira MC ecek-ecek apa piye iki? Ya. Mendah to lah. Mendah boyo. Yen to urip lan andika. Bagyo moyo esek-esek. Esek-esek. Jur lahir putri Sulistyo esek-esek. Lan bisa yuwana. Semar Mulya.
asline kowe iki ya. Maaf ya. Karo bapak-bapak ning kene kowe cemburu ta? Kowe ya jereles to. Lah ora blas. Aku karo Alia. Modelmu ngono. Winggonku. Ayo iki nom-nom iki. Resik-resik iki. Wangi-wangi iki. Lah iya. Saiki iki anu Mas, sing nomor 1 iki beda. Ora perkara ayu. Apa? Servis. Hah? Ya ora apa iki ya? Gosek. Masa Om Landa guyu? Masa Om Landa guyu to? Lah ya to. Perkara servis. Bisa. Aduh, gongso nih. Loh, ya to. Gongso nyerpis iki. Iya, nyerpis apa? Ya maksudnya nyerpis ki lak umbah-umbah ngono isa-isa. Lah nek iki genah pengalaman. Nek Landa iki beda. Nek Budhe Warsen nyerpis pinter. Aku ya pinter. Pinter lah. Nguntir-nguntir iso aku. Nih jane ngarep kono kae pirang-pirang ini. Terus Lah ning gone kaya ngene kaya nyana kene ya. ya iso Mas. Oh, anu kuwi juragane jus barang kuwi. Buka iki. Lah terus urung entuk saweran. Oh, Kowe nyakil wis pirang-pirang mau. aku gak butuh saweran nih. Butuh jus alpukat. MC-ne njaluk jus alpukat. Masukin Mas. Heeh, dodol Ya, es. masukin. Dek aku neh nih wong bagamu kok kowe iki. Geseh kowe iki. Maaf ya, Dek ya. Ini cemburuan mare. Wek kuwi. Aku deket kamu aja. Alah. Ya. Mendah boyo. Yeah.
Jus ning kene mbok lewati. Saya balik meneh. Oh, alah. Loh, yo. Bude. Iki bude jus. Ya Allah. Rasanya awer sampeyan kok jusnya digaweke. Bude. Mbak Titi. Jusnya apa? Bude jus. Jusin. Wah, neng meh punya bude jus ya kuwi. Nah. Mimi ae to, Mas. Hehe. Urip pon. Ati sawer lho.
isih ndek bengi apa dudu? Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda, becak kowe bogel, becak kok bogel gitu. Lihat kebun mudik penuh dengan bunga ada yang putih dek dan ada yang merah dek. Setiap hari dek ku siram semua dek, mawar melati podang kuning monggo dados spesial kanggo Mas Kardi. Bapak, Mas Ben, monggo pinarati asik. Ade, Pemangkisan bergoyang. Monggo, monggo, Ade. Kula jemput napa kula gendong menika? Mas Una, Ate nek kula gendong malah bahaya lho. Mas Wi, Sugeng Ramo, Sugeng Sonten, keluarga besar Sunten setelah ini kita gendong. jangan rada telur jajan. Pak Wiji, ngerencangi, Pak Kardi. Pak Wiji monggo. Kalau kae tak sebut kok aja ngecek. Podang kuning tak gawe pikirku kowe. Aduh, Pak De. Seret-iret tak sawang tambah manis. Tiba bunga yen aku nyanding slirane. Mas Wiji, Mas Men, Mas Kardi. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran aku lagi sing tak sayang. Mubeng-mubeng piteranggon kukuleki ora krasa esuk awan. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Saman ki pripun, Mas? Mas, weh Mas Wiji, sing nembang kula sing dikai res kathoki lho. Kowe kok meri lho. Ora kok meri lho. Aku ya malu nembang lho, Dik. Kok meri lho. Ora iso. Sampan ki lho nyawer kamu wedok antuk. Ki Jenengan pripun? sing disawer ki penyanyi. Loh, syukur kowe. Lah, wong kabeh iki tergantung amal dan perbuatan. Kowe ngerti apa ora? Lah kaya wis diparingne Pak De, sik kurang. Kancane Sik aku kurang lek mun
nesu sik kurang. Aku gak nesu Dek isin. Masamu piye dikenasan bang apa piye? Lah wong yo paringi Pak De iki lho, jare lho. Lho padha ta? Rokok ya tak tampa lho jane. Sak beras barang. Mun aku. Lah ana Mane manyen nganti liya kang nyewa. Leyang tak samangune monggo enjone kepen. Jangan tak rintik saka kadung. Lan sepak deko. seneng aku karo kae. Tak suwun mbok aja ngece. Bodang ning agawe pikirku mung seret sawang tambah manise iko bunga yen aku nyanding selera. Dilanda bablas ke sesi deman. Sesi deman. Sugeng rawuh Pak Dik kita. Semar mulya. Spesial kangge Mas Kardi. Mas Win. Anto bergoyang Mas Sunar. Iya iya kentil kentil. Spesial kangge Mas Gino Kamengku Ganti. Bersama dengan campur sarinya Desa Suara Mulya Rizka Bukit Pati. Luwe becik ate nono ibang pepisahan kenyokang Sulistyo nakre wangi samudono marang kulawarga karmolan putra. Spesial kangge Mas Gino. Lewat insan Mas semene wonge ra fanatik. Tenan. Campur sari apa ae sementing bener dijogeti disawer. Ngandani kok. Wingi ning kono cas yo disawer ten 5 yuta. Saiki Semar Mulya disawer. Sawer. Sehat nggih, Mas Men, salam buat keluarga. Matur sembah nuwun, berkah sehat selalu Pak lho, penake lho kaya ngene. Urung ngantik bar mule ya ta. Apa ya? Kowe malu apa piye? Melu aku. Bayar dhewe Mas Kardi. Pak Gino ngersake tresno Waranggono. Heeh. Pak Desuna sak rombongan ditenggo. Engko sigrek sik. Keluarga Ancol sik. Asia. Nek sing domah tangan bengi, ya toh? Nano nano. Urip pono. Alhamdulillah.
Kayoke anu Dik, pancen kowe iki jodohku kok. Lah piye? Awit wingi lho. Nek karo aku cocok ya. Aku wangi to. Wangi saiki. Wujud tipun amung alit kundal kandul mapan ing talingan agemane para putri. Untung gue MC Bogel ya ada. Anting-anting cangkepe atibu sono. Wah, Pak Deku Nadi wis siap. Kemanggisan monggo maju mriki lagune anting-anting. Monggo Dek Yuli. Karo Dek Epa. Kene nih. Ayo Pak, jenengmu ora ganti puputnya, iki kok ganti apa tute. Ora nampa, mosok dijoloke bareng. Lah. Mas Lurah, asik ancol bergoyang. Kemanggisan mainin. Mas Sis, Mas Win, Mama Rebi. Demi ungker. Kondo moto Mas Geger monggo. Arpulane anteng-anteng tembang cempaka. Kantil menclok ning witing sawung. Ali-ali abang kuningan. Mas Yono manuk gemak menclok ning witing pari. Uluran Mas Yati Paijo paijan yen ra kerja ora jajan. Sapa sari
Ade party. Dereng telas lho niku. Niki melih. Anting-anting dek kembang cempaka. Ampret kantil menclok ning witing pari. Manuk gemak menclok ning witing sawo. Mas Yono terus ngalamun umun roh tiba ning pun Mbak Tuti maju. Jogetnya sampai bawah. Ya. Oke. Mbak Tuti. Oh kabeh kayak di Yuli sisan. Mbak Yul. Mbak Yuli. Penyanyi telu kaya mung loro lho. Lah iya kene jolore ra tak jaloki kok. Ayo cair. Mas Geger cair. Matur suwun Pak Geger. Masyaallah tabarakallah. Sabar kemanggisan sabar. Sing ajeng foto kali kula mengkirin. Foto sapa? Kemanggisan wis siap kabeh wi. Mas Nadi CS wi. Nano ayo ti. Nano ngeson. Ayo. Saya mantep ngagoke asmane Gusti Budit Jus di mana-mana. Pohon saya tekan mohon suci maene asik harmonia lagi Mas Win
dibablaske jangan karo sak pupuh. Nggo nglegani Masku Geger. Timbang aku di WA ku. Pak Ginawi bawa di dalam keluar Pak Ginawi bawa. Angger jaluk lagu ra dikei ngono aku di WA. Jangan karo. Oh iya. Saya temaning ngagote asmaning Gusti Epa ayu dhewe moho asih sayang kang moho Mas Geger, Mas Lurah, rombongan Ancol, Priuk, Sunter, terima kasih. Jumpa kembali tanggal 27 Oktober di Gor Pademangan.